Hadis Bukhari lho niki. Nabi Aisyah, Nabi Dawuh Aisyah lakoni. Bener napa salah? Terus. Lho. Hadis Bukhari lho. Bener apa salah? Terus. Ya bener. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Nah, konco di luar kita tasih enten sing ngarom. Si enten sing ngarom. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Muka-muka magetan jadi ahli sunnah wal jamaah. Amin. Dan konco aparat atau siapapun yang perlu diinteli, yang perlu diwaspadai, dilapor-laporaken. Niku sing nentang NKRI, nentang Pancasila, membahayakan kedaulatan negara dan merusak agama. Sing ngono kuwi sing kudune dicuri. Boten angsal malah Kiai NU sing dicurigai dilapor-laporne dosa tambah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Kula terusaken malih. Nyun sewu, enten boten teng magetan slametan sampai pitung dino. Lah kuwi bener. Dawuhe Nabi yang ngono kuwi. Teng ini kitab At-Tibat Syarah Sahih Muslim juz kalih halaman 490 riwayat Tawus sahih. Kitab kedua Al-Hawi lil Fatawi juz kalih halaman 178 dari Imam Atok juga sahih. Kalimatipun ngapunten Jawa mawon. Wong sing wis mati kuwi sak jerone pitung dino bakal ngadepi pitakonan ujian saking mungkar nakir. Pramila menika keluargane rumah duka dipun anjuraken bersedekah makanan sak jerone pitung dino ganjarane diniatke kangge sing mati. NU nglampahi napa mboten? Dadi bae padha dawuhe Kanjeng Nabi, hadise yo sahih. Bener apa salah ngono kuwi? Yo bener. Wong enek hadise panggah dibid'ah-bid'ahne, panggah di khurafat-khurafatne, malah dituduh kejawen, malah dituduh ajaran Hindu. Kuwi bener apa ngaco ngono kuwi? Halo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli. Salat. Halo. Salat nek cara NU maca bismillah, ngene monggo nggih. Kata lho utang magetan mulai ada golongan-golongan sing langsung alhamdulillah ra gelem bismillah. Padahal hadis Bukhari 5046 monggo dicek di Google. Bukhari 5046 Nabi baca Fatihah diawali dengan bismillah dong. Nek cara kita iftitah kabiro walhamdulillahi katsiro wa subhanallahi bukratau. Konco di luar kita ora gelem maca kabiro diarani bid'ah, padahal yo kuwi bener hadis sahih Muslim nomor 630 Nabi resmi mensunahkan iftitah kabiro walhamdulillahi katsiro. Subuh kunut kuwi Bukhari nomor 1001 Muslim juz 1 halaman 272. Anas dipun takoni, Anas, Nabi kuwi lek salat subuh maca kunut apa ora? Anas menjawab, "Na'am." Apa? Na'am. Ya. Ngoten itu. Halo. Halo. Mbok menawi bupati gadah kewenangan nderek noto-noto ketakmir teng Masjid Agung, aja sampe lo kalbonan Syiah, aja sampe lo kalbonan Wahabi. Pastikan semua takmirnya, imamnya, khotibnya ahlu sunnah wal jamaah, ben lulus besok dihisab. Halo. Ben podo karo piwulange Kanjeng Nabi sing ra trimo renyo. Mumpung kula durung ngalih.
Nempel nak mau?